Warak jajane sentak. Bekas mulai. Dirat, tolong! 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 Tolong, Mbak Dirat! Tolong! Tolong! Beh, kok mati? Alah. Ibu. Anak uga poso kon poso. Bapak ra tau diri. Ih, sungguh terlalu. Lopo, belum tak colong lho, anggit jajan. Anak uga poso. Alah, ning kene ae. Ketoke saman. Pitik segala ae ning ndi yo. Aku mau lewat ngarepan nggon maksud mau renek, paling kok didol. Dungno apa meneh pitik jan tak gitik tenan. Nganti mati. Kan lek wis mati sesuk pitike tak gawa ning gone langgare Kyai Kolil ngono. Iki rodo. Warak kanan. Wis warak jajane sentak. Bekas mulai. Dirat, tolong! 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 Tolong, Mbak Dirat! Tolong! Tolong! Mbak Dirat! Tolong, Mbak Dirat! Aku jegur sumurmu, Mbak Dirat! Jaru, Mbak Dirat! Cocok! Tolong, Mbak Dirat! Ademi lo, Mbak Dirat! Sumurmu iki, Mbah! Aku lagi sumurmu, Mbah! Dan, tolong! Men, dulu ngasih usum bacaan. Gemanmu sok sah porong. Bacaan piye lho, Di? Kowe aja gawe gara-gara lho. Berita corona urung minggat tok wis aja ke berita bacaan. Rasah nyebar berita hoak kowe. Bahaya lidamanmu ngimpusne kowe engko. Ora usah aneh-aneh. Lah tai grajen woi. Sopo nyepet berita hoak men? Dulu antar ya sok, bakal jalan gawani parang. Ya soi geteh blambang ning ngendi-ngendi. Tenan apa piye to, Di? Aja ngeden-ngedeni kowe. Aku iki wonge gepok ngewelan kok, Kek. Iki corona urung ilang wis ketekan lampor. Lampore urung cetuk saiki wis enek neh di anyar iki. Janji tengah wengi totok-totok lawang. Ndak aku iki. Kowe balmi udu. Malah saiki kok tambahi berita bacokan. Maksudmu piye? Apa awake dhewe sing bacokan? Sepurane men. Yen dia wani ya oleh ngono iki. Maksudku iki sesuk iran biaya korban. Nah, wong-wonge padha bacokane, bacoki belung ngono lho. Men. Oh alah. Ngono to, Di. Lek ngono berarti padha karo kasus preman ning ngarep pasar Deingi lek no. Kasusnya preman dinginnya apa lho men? Deingi ya.
nang ngarep pasar iki enek preman tuku sate ditusuk karo bakule. Kurang sangar piye, Jal? Tenan opo siaranmu Min? Tenan lah. Lah tuku sate kae ora ditusuk ya disujeni ngono kae apa kena dibakar. Piye to wi? Wah, gacekane Pak Imin. Dirungokke tenanan kok malah guyon. Waalaikumsalam. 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 RT-mu men. Modelmu temu barang kowe. Monggo pengarap RT. Waalaikumsalam. Nggih, monggo pengarap. Sik Thomas, awakmu Islam apa kudu? Ya Islam teh. Mangke nyapo? Lek Islam yo dijawab to, mosok meneng ae. Gawe ke apa suluk salam to, Teh? Wes, budek kupingmu. Lah, Jal bayono lek salam. Waalaikumsalam. Teh, sekolah bayar bebas yo ngene. Ayo jawab. Kok menang? Jawab boyokmu semplah iki. Ngono awakmu ra uluk salam to, Teh. Tapi jawab salam. Layak batinku ket mangok waalaikumsalam jane iki jagongan karo demit apa piye uluk salami assalamualaikum ora waalaikumsalam. Oh alah mare kopiahmu miring lho Teh dadi utekmu melu miring. Jal benakno. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Oh alah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nanti undanganmu. Dengan apa teh? Selamatan toh? Undangan panitia kurban. Kuwi loro sitok ngene bolomu kok nggih batur. Oh, ngene Pak Imin ya? Ojo, bocah ngutilan kok dadekne panitia. Iso ora rata ngolek anduk. Pah, nyapa ngetrek-ngetrek weh. Kowe lek arek aku mesti ngono to tete. Dhewe nek duduman bantuan aku ora kei. Enek duduman sembako, ora kok bagei. Saiki enek duduman undangan aku ya ora kok kei. Jangan kebacut. Kowe dadi RT kok pilih-pilih. Sing ngoleh kok panggah ya wonge. Mek dulurmu tok. Padahal kuwi lho hae semua rakyat. Kudune sing adil. Lek sing kok kei panggah mek kuwi nang ngendi gene Pancasila sila kelima, Padahal keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Kudune kabeh oleh. Ngono lho, Teh. Ora usah gontok, Min. Terakhir iki ra tak kei mergo kowe wong sugih. Sugih apa? Sugih utang. Modelmu. Oh, dus. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Oh alah, ngene iki kelingan zaman biyen pas merantau.
tak rasa-rasakne kayak Bang Toyib. 3 kali puasa, 3 kali lebaran. Ora mulih-mulih. Tapi kuwi cerita biyen. Saiki alhamdulillah ben bodo iso kumpul karo keluarga. Kok ya wis wong itu lah. Ngantuk. Sudah turu iki. Sesuk ae. Golek info. Golek. Bah, dan ngalang-alanganin buling barongan. Bah, iya men. Iki kok dagingnya dewek no? Beh. Arep ngutel ya men. Iya apa-apa. Lah, kata iki lho, YouTube nek sapa-sapa iki wis dikorban, wis ikhlas korban. Alhamdulillah oleh rong kresek. Lumayan kena kita tambah imun. Seger. Aja payment kojo men. Dino iki. Kancane dibagi loro. Nah, matur suwun yo payment. Enake dimasak apa ya iki lho? Sing ngerti orat-orat ning kolom komentar ya, Lur. Iki daging dimasak apa enake? Oke? Masak rendang, soto, sate, gulai, terus tumis, opor, bening. Kita di bening kok enak ya. Sambelnya keluak, segane anget-anget. Tapi sapa sing arep masak? Wong aku jomblo. Ali bojo. Kon masak nih Mbak Sri ini ya. Kok diopae 2000. Wah. Ora seger iki kok. Cek, ambu. Wah, ini jenis daging apa lho? Sanu campur telek karo paimin. Hah, bener beanger ngene.
Bisa, buka aja. Astagfirullahaladzim. Aku tahu. Mas Idon, itu kurang ajar Pak Imin. Ngawarin PKI, jangkrik ya udah. Masa kancane bagai resek yo. Beh, sampe dikutel karo Pak Imin wae aku iki. Ya, men kasus wi. Bah, bener omongane RTD ini lah ngono. Bangetan Pak Imin ya tuan. Kakek aneh tuan.